tak wae paket nggih lamar. 9,5 oleh 3 premium pol iki barange. Lah engko oleh apa Ndek? Oleh siji nomor siji lho, mundur. Iki gudi iki. Lemari ini 2 meter ini. Wih lho, gede men iki. Pol gedine. Piye? Iki enek hijabe. No, enek nggon hijabe. Komplit ya berarti ya. Komplit. Terus iki enek lemari hiase. Oh, sing tengah iki. Transparan, kena ada tas, boneka, souvenir, piala. Komplit. Enek lampu nih lho, Mas. Oh, kan lampune iki. Enek lampu Piye nih. Jan masuk iki. Iki terus pintunya sliding kayak gini. Oh, pintu geser. Ah, lho kayak ngene iki kira dusun. Lah sing isor kuwi apa kuwi? Laci, Mas. Lho. Iya. Jene laci neh nang jero nih lho kayak gini. Jan masuk iki. Nah, terus sing kene gantung. Iki ana sentere. Oh, ki lampune bae ya. Iya, gantungnya los atas. Jan cocok. Gamis, dress panjang aman gak klengstrek. Iki nomor 1 tak wae gudi. Iya. Sing nomor 2 iki. Tak Oke. kei nggon macak. Meja kasih ya. Meja rias bahane ya tetep ACP. Wis ana lampune wae iki. Iya. Komplit karo lampu. Lampune 3 warna Mas iki, iso Oh, iso rubah-rubah warnane. Iso rubah-rubah warna lampu. Iya. Iki lacine jiro, lupat, limo, lacine kayak Wah, ngono. jan cocok iki. Iki komplit lho Mas, komplit karo lemari kan. Oh, sebelah iki ya. Ada lemari ini, oke set ngene iki. Lah masuk ya kita. Yo, sing sitok kasur Mas. Oh, sik ning kasur kae. Oh, rene. Kasur kaya apa modele, Mas? Kasur kayak ini yo. Nah, iki lho. Lho. Garansi 15 tahun ini Mas. Lho. Jebol kok kawinku. Jebol asal mbok tuku to. Iya. Garansi 15 tahun ukuran 1 meter sudah kali 2 meter pasangan suami istri kasure cocok iki. Jan masuk iki. Berarti komplit ngene iki ya. Komplit 9,5 juta. Heeh. Kuwi tak kei apa jenenge diskon 300.000. Cuma diskon yo harga. kanggo manten anyar ki istimewa kowe. Iya. Jan cocok iki. Dadine garek 9,2 juta. Wis gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Lah bayarke piye wingi? Bayare ngocek Mas, barang teko lagi dibayar. Oke, Mas. Jan cocok iki. Masuk. Masuk iki. Oke. Oleh ya akeh pisan ya.